Awet saking vokal gawene sinten to? Kamandoko. Cuk, Bandung. Bandung udu Kamandoko. Oh, Bandung lho. Asu. Ngopo jonggrang? Raimu dirubung semut pok. Memandangmu pun aku tak mampu. Aku juga. Nanging sadurunge kanggo ngatonake rasa tresnaku marang kowe, tampanan nggonipun Kakang bakal ngaras marang pipimu jonggrang. Jumeneng. Ya. Nek iki rasa diajari pritatin iki. Nek kowe marak cek diajari cek tekon-tekon apa to Pak Diartine napa to Mbak Mimin iki rasa diajari los. Bab apa? Ya babakan kawruh apa wae. Bab ngelekar. Bali kuwi meneh. Babakan kawruh sesrawungan, babakan ladi wong tuwa, babakan makarya nek wis ra dadak dipernahke mung garek neruske. Kene kan tesih tuwa jenengan, dadi kawruhe tesih akeh jenengan. Kula ya tetep ngangsu kawruh kalih jenengan. Ya ngono ya nok, ya wis tak ajari sithik mboko sithik. Mbok ajari apa? Nek babakan kawruh. Ada jari apa aku jalan? Rajane Sukimen ki lanang apa wedok nek ana wedok kok mak-mak. Oh iya, Pak Ha aku ya. iya, aku ki ya ora krasa ora. Modus ta iki mau Ora modus, men rumah ketri seduluran lho. Iki wong wedok le plak-plak kae lho. Lah kowe iki yo lanang Oh, iya, kok. lali aku. Lanang kabeh arep nendi iki aku jalan. Ha iya. Ayo dilalae pas teko ae. Heeh kok mesti ya. Anggere muni pas limbukan mesti pas teko. Iya. Aku njaluk kreseke Mas tak gone mulih wae. Aku ora kober nang kene. Kresek. Kan pakan wedhus. Iya, to jeneng nggo dodok lampang wong wedok ki tiri. Batine Mas iki ngadeg kono kasine selak wedi lho lek kuwi. Kresek ya Mas. Didobeli engko nek ngantek kok ning dalan ki. Pun gek medhun niku nek pun nesu ngambung dadakan lho Mas niku. Iya. Wong njaluk kresek ki ngates-ates Mas. Wedi tenan lho. Nyong ki sing nggone Pak Marsudiar tok jaluk sisan ora. Napa niku? Ha iku dhuwit kok. Oh nggih. Saweran. Nek duit ya arep. Walah alah. Lah iki urung dilakoni e. Lah niku napa? Iki apa jenenge iki nyuwun iki mau. Kodang kuning. Oh, ini sing 100 kuwi bali. Bali sing 100 iki mau ki Ki podang kuning e. Iki lali janjine. Kondur kabeh arep diumplep. Lah podole 100 lho, ra ya. Awake sak gajah. Ya wis ben kene kok tandange ora. Kene. Padha satuse kok dadak ijo iki. Mbok dalange iki. Kok masa dalang turu barang. Ya ora apa-apa kok, ora tekan kok. Kowe ora nyedak kok. Ya nyedak lho aku tekan kene kok ora nyedak. Komeng arep nampani dadak go uthik. Dadak disengget. Ah, sengget. Sengget purun. Apa ta sengget? Sogok. Nyengget ki cara Pelem lho musime pelem saiki ra disengget. nyegrok pelem ki lho, Nduk. Nyogok pelem. Nyengget ki nyogrok. nyeretel. Nek wong Jawa asli saiki sok ora iso bedake. Nyogok, nyengget, nyerengget, nyeronggot iki apa kuwi kata-katane beda kabeh. Sengget. Sengget ki dhuwur disogok ngono disengget. Nek sogok Nek sogok ya disogok ngono. Pamane ana saluran banyu sing bumpet kae disogoki kanggo disogok. nek ini ya dikoroki no. Hah? Kok enggak maju medun. Nek dikoroki dubengke. Nyok di sogok kene karo dubengke. Kuwi dikoroki. Nek sogok ora nganggo dubengke. Ora nganggo. Kok dhewe. Selep ngono to. Ya jadi ya piye? Ya kok dene koyo ngeplak, ngampleng, jagur kuwi wis beda-beda. Ngeplak, ngampleng jagur kan ngene beda-beda. Jagur ki tangane ngene. Padha-padha. Jagur. Sapa wingi sing bar jagur? Aku. Dadi ketoke padha-padha nibani tangan jenenge wis beda. Oh, Mula nggih. endahe basa Jawa luar biasa, kosakatanya luar biasa. Tetep kudu ngangsu kawruh. Mula aja sok ninggalke basa Jawa. Kowe iki sing saiki sinden lagi naik daune sithik-sithik basa Indonesia. Halo, ana sing apal kalau kae. Mergo Cantik. Sok cantik, sok pinter, kemewat. Apa to? Apaan sih?
Ya mergane dijak Pak Seno lho nang Jakarta kan harus bahasa Indonesia terus nang Jawa iki kegawa ngono lho. Ya gawa ya ana apik ana orane. Soale kanca kula niku tak tanamkan harus menghargai budaya masing-masing daerah. Oh ngaten. Dadi kanca-kanca niku nek mayang ning Jakarta numpak bis gedhe ngoten mandeg ning Banyumas ya medun saka bis langsung ajak kaya kowe. Kepriwe ki mandeg maning Banyumas kaya kowe. Engko tekan Sunda ya basa Sunda, tekan Jakarta ya bahasa Indonesia ki menghargai daerah. Lah nggih. Di mana kaki dipijak di situ langit dijunjung. Nggih nek iki kula enggak apaan sih kan ya. Ayo rasa digawa ning Yojo nek bali Yojo ya basa Jawa neh. Nek Yojo kok dilokke kok apaan sih? Sekarang ketontoy. Ketentok. Ya. Ayo nak. Bapak sing muni ndi ayo. Sok cantik kemayu kowe. Ora ya kae guyon lho kok terus dadi aja ya Pak Sino bareng. Aku dadi nek ketemu wong mesti Tadin sok cantik ngono iki mergo jenengan lho. Ora ya kae mau keceplosan ya. Ora tak ralat Mas aja. Iki pancen ayu. Jeris kok kono. Iya. Pancen ayu tenan ora sok cantik, iki ora sok cantik. Ayu asli ayu. Wis viral lho ngono. Tetepen. Aku nyedak ngono ya gawane ya pengin kok jenenge. Pengen nyawang kaendahane Mbak Tatini lho. Mulane kok omongan karo aku sing dimatke kok kudu mripate wajah tapi kok rono-merono lho. Aku ki nyawang bandul kalung iki padha karo ngono apa ora wong wedoke seleranya kan sama. Lah piye padha ora bandule? Beda, Mbak. Gedhe ngendi? Gedhe tekku. Oh. Nah aku cilik ya. Kok bandule loro ki sapa ngomong? Bandul kalung ya mung siji no kok bandul kok loro. Ngomong kok waton bener. Ya, iya, engko isih ana siji lho gara-gara lho. Nggih. Disahke ra? Napa? Disahke ora? Mangke ta? Ha iya. Lah nggih. Ya. Kene. Titik sing nang kene. Ya saiki wae. Kok urung ditandangi kok titik saiki. Aku sila ilang lho. Ilang dengkulmu melocot ku apa. Ameng wong ora percayanan lho. Iki Kowe kondange Pak Sino tertib piyayine kok. Si ngomong sapa ora? Lha ngomong aku nyatane karo aku curawul kok jenenge curiga lho. Sama saya enggak lho. Pekerjaan dulu diselesaikan. Waduh, bahasa Indonesia. Katanya enggak lho. Karo aku ora lho. Sok lali wis dalang iki wis tuwa lah. Ya dielingke tugas sing mengingatkan. Ngono lho, tugas mengingatkan. Lho Pak Seno ayane oke kok kowe ngelingke aja malah kok ngono. Ya tak elingke tetep endi to ngono. Iya, ya sik digunggu sesuk. Ya iki lho tak wadahi kok Tin aja kuwatir. Ya apa? Wadahe ngendi ngesak? Kok rumahmu kaya aku ki wong iki kebangetan iki lho tak. Lah orang plewu ya disak kok mendah 100. Iki lho, mbok mripate iki nggo nyawang. Iki lho 20.000 isi nang kene. Lho. Iki arep apa piye? Ya endi? Nyonya, mbangane keruk wedi, nyokene. Kok kerok wedi? Lah wong jeneng kok ya 20 ya tok tampani kok bangetan kok. Ya endi ora apa-apa nggo tekuyah ngene. Ya, nggo nguyahi kowe kuwi. Aku tak silih Mbak anu, tak nggone tuku pembalut sik, Mbak. Kayak iki lho, lek Sukimen iki. Apalagi pojare hamil. Ngono ki slamet tuh nek hamil ya. Ya ora. Berarti ki busung keket ya berarti. Oh hamil kok arep tuku pembalut. Ya. Bali nggone. Ya. Bali nggone. Upama mangkat niku ya do grenengan. Mas Paijo. Mas Parjo. Aja Parjo. Aja. Ha. Parjo mumbengi gagal. Mas Solikin apa Mas Keswan? Oh Solikin. Oh ya Solikin. Nika suara terbanyak Mas Solikin. Dados. Iya. Gelem ra gelem monggo maju meneng Mas. Ayo Kin, engko sing anu gandeng suaramu elek engko sing nyuwara aku Kin. Kowe ming mangap-mangap cangkeme tok. Lip sync. Lecing kowe. Kowe lecing kowe. Kok leseng? Lip sync. Lip sync, heeh. Lecing nang pinggir kali ya. Pak Eno wis ngono lho. Niku nongkrong. Ya. Ya Mas Solikin. Zaman dhisik anu Bandung ya ora nganggo kacamata ning ra apa-apa daripada nggo ger. Ha iki nek arep kon nyopot iso nabrak panggung tenan. Iya. Omong dhewe wae, Pak. Heh? Jenengan sik nembang nggih. Wah, wegah.
Kok anggope dalang kok tok kongkon. Kowe piye to? Sutradarane iki kono, kok kowe malah perintah kono piye, Mas? Kowe sejelek apapun kuwi manut sutradara, kowe kira itu ngono kuwi jeneng anak buah. Coba saiki kowe muni. Ngapunten ya, Pak. Kowe muni karo kowe jajal sik cek swara. Cek son. Jonggrang. Ngono coba piye? Coba suaramu coba kaya gantem ora Bandung iki gagah mateni Prabu Baka ya coba. Jonggrang. Ah. Selek banget to. Ayo mrus. Ya kuwi bawane kaya ora ndek ilmu blas nek ngono kuwi. Bandung kok cempreng iki piye to. Gagah pideksa kaya ilmune dadi omongane wis menggelegar. Jonggrang. Tribele iki sudonen sithik. Tribele sudo, tribele. Jonggrang. Kurang gede sithik. Jonggrang. Nah, rada diantepke. Jonggrang. Jegok. Ora gono dhewe. Sing dadi jonggrang mah gila. Ayo kowe rene sik, Kin. Kowe rene sik. Kowe ndelik nang jero panggung sik. Kuwi adegane taman. Iya. Taman ya, Mas. Taman kae jonggrang karo abdine. Ya. Turuk. Kula Gusti Putri. Wis sawetara wektu sliramu cumondo ing Taman Sari Wonosegoro ngene mrangguli kawontenan kang kaya mangkene. Piye munggo rasamu, Biung? Anjir kula niku kapang sanget saged nderekaken panjenengan. Seneng sliramu ning kene. Remen saged kula wentah panjenengan awet jenengan tasih alit ngantos sayaketen dados putri ingkang sulistya ing warni. Ning kahanan ing Wonosegoro beda beneh karo riyen kok, Biung. Mboten mayu. Wis beda karo biyen. Pitados kula Gusti Putri. Biyen ki katon gemah ripah loh Cinawi. Saiki kahanane morak-marik kaya ngene, Biung. Ingkang sareh Gusti Putri, panjenengan mboten sah dipenggalih. Kaya rasane wis mupus rasane ngatiku, Biung. Nandang sungkawa niku kenging ning nggih ampun keladuk. Ayo. Iki namake, Pak. Sok jawab tak tutuk. Terus. Biung, Dalem. kok wis ora ana pengarep-arep tuh mlaku uripku meneh, Biung. Saniki namake, Pak. Engko sikat. Iki jane piye kok gringake kok kuwi juru taman apa gedibal apa-apa? Papan menika kok dados wonten kedadian kados mekaten menika awet saking vokal gawene sinten to? Kamandoko. Bandung udah Kamandoko. Oh, Bandung lho. Asu. Goblok banget. Mau kurene mau Bandung. Bandung. Nggih, siap. Ora srosro mikir iki ora srosro. Iki adegan sedih kok malah nyaruwus ae Bandung iki. Nyun pangapunten menika wonten abdi ingkang gesut menika kersanipun. Heeh ya Biung iwang-iwang ngono ndedonga. Muga-muga prahara ingkang ana ing Wonosegoro. Turuk. Menika sinten Gusti Putri? Jonggrang. Tok. Pangapunten panjenengan menika sinten? Badhe madosi sinten? Kula mono jenengan sing ngomong iki. Aturene jenengan mau. Kowe sapa? Kula abdi dalem wonten ing papan mriki. Panjenengan menika sinten? Abdi dalem. Nek jenengan kemayu to malahan. Kowe aja sembrono. Pak Aku Sembrono iki pripun? saka Pengging. Tak omongi to. Mlebu sik. Ah wis, adekane gagal. Gerakane tangan ki aja oke-oke muncul. Aku kuwi ora. Oh.
Maka wong step sing wibawa lho, Mas. Sing wibawa. Yo. Nah, ngene. Jonggrang wis cantike kaya ngono kok malah utah-utuh. Ayo sampe. Ya iki Biyong. Mau milih aku. Oh, kok isih gedumel. Kok wis masak. Nek wis ngadeg on stage ya wis paribasane nek kon rasa ngono-ngono kuwi. Ya, siap. Wis siap kok ini. Serius ya? Serius. Ya, saiki monggo. Besok karo luwih tratak. Yo, Pak, siap Pak Seno. Iya. Biyong. Pripun? Ya iki menungsa murang tata kang aran Bandung Bandawasa. Menika Bandung Bandawasa. Iki menungsane Biyong. Ingkang damel dareda wonten ing Bapak. Wah, alah. Jonggrang. Ngertiyo praptaku ana ing kene, sayekti mung kepengin nanjihake kalawan sliramu. Ngopo Jonggrang? Raimu dirubung semut po. Memandangmu pun aku tak mampu. Aku juga. Itu. Kamu sudah bisa berdiri sendiri. Bantu. Piye Jonggrang? Rodok ngadoh kono. Cerana to Biyong aku jijik. Kok jijik pripun to? Jenengan ladosi karepe badhe pripun? Jonggrang, kuwi abdimu to? Menika abdi kula. Oh, tiwas kebeneran. Aku yo nggawa abdi kakung. Kene-kene abdimu kon lungguh kene wae. Jejer karo abdiku kakung kene lho, mburiku kene. Mburiki kene. Nah. Kene. Nah. Bandung yo nggawa abdi. Wis beneng kene abdimu kakung wis. Ini ya Jonggrang. Tekaku ana ing papan kene sayekti men kepengin nanjeke kelawan kowe. Jonggrang. Aku dadi ra fokus sih. Jonggrange sapa gedibale sapa sing entuk bonus kono. Jonggrang. Iki kok dopku ketindian Jonggrang. Dop kula kok dereng. Iki Charles beda kelir, wis beda kelir. Kono ketindian ya sebenak iki. Kowe calon gumanti nata ing pengging kok malah neka-neka. Kene negaramu wis tak bedah, wong tuamu wis tak pateni. Mula kowe dadi putri boyongan, malah kepasang yugya. Satenane aku kuwi duwe rasa tresna marang kowe, Jonggrang. Bantung. Opo? Wektu dina iki aku durung nentokake pilihan ndi priya kang bakal dadi jatuh kramaku kok Bantung. Lho, sing bakal dadi jatuh kramamu ki priya sing eneng ngarepmu iki. Aku ora iso nglakoni. Iso. Rasane atiku urung kuwawa nampa katresnan saka kowe, Bantung. Katresnan kuwi butuh wektu. Mengko yen kowe srawung karo aku suwe-suwe ning pengging, mesti bakal suwe-suwe ketuwan rasa tresna. Kahanane ngono segara setintrim kaya ngene kahanane uga raja pati aku ora iso andun katresnan marang kowe. Mula kowe tak boyong ning pengging. Aja mung kene. Ayo to, wis ora usah dadak kowe. Ya wis nek ngono golek nggon yo. Anu kok ora. Ya wis, nek ngono aku tak golek tisu. Jaman dhisik ya ora ono tisu wong golek tisu barang. Ya wis sak olahe godhong. Bandung. Kok Bandung? Jonggrang. Piye Bandung? Gelem ya. Gelem apa ora ya? Biyong kowe iki nang ndi to, Biyong? Pun mriku dipun lajeng kula nembe indah hoi. Gak piye Bantung wong wedok kene langsung to the point ngono iki ora iso. Mbok dirayu-rayu piye ngono. Gawe galu sawangen. Ana manuk loro sing padha cucuk-cucukan kae. Manuk endi to? Kae, heeh. Oh, kae gemak. Mula kok tak rungokke suarane cekecret. Dhuwur kae, dhuwur. Kae ana manuk
kayana manuk Menika Dara. Dara sing padha cucuk-cucukan. Rungokno to suarane. Sing lanang ki rak wok-wok ketekur, wok-wok ketekur. Sing wedok rak Oh manuk Dara, Bandung. Manuk Dara. Kok kaya manuk ancel bumi to, Kang? Ancel gangi. Etek-etek crit, etek-etek crit. Jonggrang aja sembrono to kowe iki piyayi ayu kok trat-trat. Bandung. Piye? Monggo karmu piye? Wong wedok ki aja langsung ngono kuwi to. Nyuwuna apa? Kowe nyuwuna aja kok ming wujuding brana picis nadyan tumuruning lintang rembulan mesti bakal tak paringake marang kowe. Nek aku duwe bebono, sliramu saguh. Mesti saguh. Mesti saguh. Mesti saguh. Kok wong kono ra mundhak tangane ngene. Kono ki ra muni kok nang ngene padahal kok kowe ki nerada apa piye? Aku mesti saguh mujudi Jonggrang merga kowe iki wanita sing tak tresnani. Lumahing bumi kureping langit ora ana wong wadon ingkang bisa nuju prana kelawan penggalihku kejaba mung sira Jonggrang. Nyuwuna. Apa kowe nyuwun patine? Tak ajar kowe nek njaluk patiku kowe. Ya rumpus ae kowe iki. Ngene Bandung. Iya, piye? Wektu dina iki uga aja wedi kangelan. Heeh. Jonggrang Iya. bisa kaboyong ana ing pengging. Lamun to Bandung bisa gaweke aku candhi cacah 1000 nanging sewengi kudu dadi sadurunge jago kluro. Saku apa ora sedherek kaya ora saku. Jawa Timur iki ketoprak Jawa Timur. Dadi kowe kepengin candhi 1000 ingkang dadi sewengi. Jonggrang aku ora bakal wegah. Kok kaya Pak Pujo sing Aku bakal bisa mujudake candhi 1000 ingkang bakal kinarya bebono nggone pun Kakang boyong marang kowe Jonggrang. Oh. Ora sakokean gunem, rasa kokean wicara. Bandung. Angel mara seksenono. Entenono sawetara. Pun Kakang bakal mujudake candhi cacah 1000 Jonggrang. Wektu dina iki enggal tindakno Bandung. Iya bakal tak tindakake. Iya bakal tak tindakake. Iya bakal tak tindakake. Iya bakal tak Rasa tindakake. kokean gunem langsung Iya bakal tak tindakake. Iya bakal tak tindakake. Iki kasete rusak iki. Iya bakal tak tindakake. Iya bakal tak tindakake. Bakal tak tindakake krayo kaya gawe. Ati-atiku kabeh wae aja wedi kangelan iki Bandung kaya gawe candhi cacah 1000. Nanging timen badar lan ora kasembatan Bandung kaya gawe candhi. Padha nutuk lesem timen jago-jago padha kluru. Satemah badar lan ora kasembatan Bandung kaya gawe candhi ya biyo. Cangkemmu kok mercon tenane. Tok. Laran-laran mandeg Bandung. Tok. Jonggrang. Piye Bandung? Nadyan wancine wis gagat esuk keprungu kluru ing jago. Iya. Ning mara gage sawangan. Wis katon candhi 1000 sing mapan ana ing kene ingkang bakal kinarya bebono nggone pun Kakang boyong marang kowe Jonggrang. Kok malah koyo Madura to sing kari dhewe. Jawa Timur. Jawa Timur ning kan kowe mangke mau minak jinggo. Mara gage tungen. Mara gage cacan. Bagus tenan Bandung kasunyatan bisa ngudanani apa kang dadi panyuwunku. Wis kebiyen. Tak hitungi dhisik ya Bandung. Hitungan. Butuh kalkulasi. Aku iso ngitung dhewe kok Bandung. Iya. 200. Ha 700. Ha 800.
Bandung. Piye? Barang tak hitung wala-wali kasunyatan candi cacah 1000 isih kurang siji tak hitung lagi 999 Bandung. Jagone cendel harus. Coba tak balenane kuwi aja ngaya-wara lho. Aku lek gawe wis tenanan ngetapake Purwadyabaya 1 2 3 4 500 800 900. Ayo aku rasa 999. Lho, Jonggrang iki pancen wis mbok reka daya. Pancen wis mbok reka daya. Nggonmu bakal nyilakake kelawan aku. Aku ngerti. Kowe nampik katresnanku kanthi srana sing kaya mengkene. Jonggrang Lagi ngerti kowe kasunyatan pancen tak sengaja iki mau Bandung. Jonggrang. Piye Bandung? Jagat Naksenana. Sumpahku muga dirungokke dening Gusti Ngakarya Jagat. Gandeng kowe laku culika marang aku, mula genepe 1000 kowe Jonggrang. Top. Jonggrang. Top. Jonggrang. Ya kene kowe wujud reca. Awakmu atos kabeh, Jonggrang. Bathukmu atos. Irungmu dadi watu. Lambemu ya dadi watu. Dadamu dadi watu. Jonggrang, iki apike ditutup engko ndak dienggo leng semut, Jonggrang. Jonggrang, saka gedhening tresnaku marang kowe bakal tak pindah nang jroning candhi ingkang gedhe dhewe. Nanging sadurunge kanggo ngatonake rasa tresnaku marang kowe, tampanan nggonipun Kakang bakal ngaras marang pipimu, Jonggrang. Piye? Kowe dadi Bandung penak ta? Sip iso ngambung banci ya. Pokoke di luar skenario lho iki mau nang ngomong. Kok tak dadi Jonggrang jenengan dadi Jonggrang. Bocah kok kaya ngene. Jan kaya ngopo? Suki. Ya Allah. Keri ngono lho, Min. Kowe gor karo Mas Solikin ki. Anu Bandung, aku diambung. Oh tak tunjuk. Moh aku. Aku Jonggrang. Oh kowe reca kok. Aku diambung. Moh. Anu aku selak gatel. Wes. Kok nek karo kowe kok gelem karo aku ora apa bedane to padha-padha wedoke ben cantike lho. Mung faktor usia lho, tuwa ya tok tuwa ngono lho karepku. Gak iso mak sletep ngono ki lho. Mosok kaya ngono pri. Ampun mangambung pisane tak ra adus 7 dina. Aku sadurunge ngambung sampeyan patukku wis kumat. Mendem. Nggih.